Aturan pembahasan pendapat jadi kalau kunjuk anak bocah lanang Janaka Permadi pengetune bapakmu taman. Mungkin bisa dimas parito dengan orang sampai. Ghê con quá, ghê không? Kasipun sampeyan kados pundi dene sampeyan dengan bisa peremban dene rawuh wonten ing tradisi Mandarong Kabendho. Loe kodo salah dene sumelante sumelan dene dadi salah satu wong. Semar pasik jenak kendali ya. Aku rene iki diutus dening anak Prabu Duryodana. Anak Prabu Duryodana ya. Kowe ngerti ya? Dino saiki mestine ketaman ulake Jawata utawa Pagebluk. Aku diutus dening anak Prabu Duryodana dikon Topo Brata wonten ing Pertapa Jaka Lima. Banjur aku Topo oleh sasmitane Jawata. Sasmitane Jawata inggih. Dipunika negara Ngastina iso termo luas jati temuane kudu ditunggoni ora Tolong kedadopane mengal dene Semar Badranaya. Nggih. Kowe belum tak boyong ning negara Ngastina, njaluk apa tak turuti sama. Njaluk bala wisis, njaluk tahta. Njaluk apa? Apa kowe tak diret ning negara Namata tunggang kereta kencana sik katene 8 sik narik. Ngerti ya, anak Prabu Duryodana kok ratu nang paling sugih dhewe bandane seprapat jagat. Nggih. Nek gelem yo matur nuwun nek ora gelem apa to wigatine kowe ora gelem tak boyong ing negara Ngastina. Makasih. Nek dibagas secara lair, sapa sih ora gelem kalian aturipun panjenengan. Nanging nek dibagas secara batin niku kok geseh kalian manah kula. Geseh iki. Rasanipun sampeyan kok kaya wonten wigatos